bala kang tumingal kacampu samyo ngetali Koto Terima kering budaya Kodya sarana marilu Bersentosan Tali pengingati Kepi para warga bangsa Saya kinya wijian Nuswa tara Ayo bareng maju Bangsa Indonesia samar pamaring sukma sinakma ya winahya ing asepi halo apa sineksen dening kabeh para nayaka praja negara Wirata kowe wis saguh dadi jago betenge wong Wirata perlu tak dandani semune suaramu rada slerek apa kakean buleng kebo kok kakean buleng kebo piye ora apa-apa mengkune bakal bali dhewe pancen watur kaya mangkene kanane sing baku kabeh didandani kowe mung njaluk wujuding cecawet lulang macan ing bakal tak kantheni ndak kalunge wujuding kembang mlathi yen pancen kaya mangkono gedhening panonton popayuh kowe tak irit unggahke blabak kawan sancen Senopati saring toya rikala gebyur sekara Alun gulung mek gulungan
Indu wiyatamun-amun lir gumampang maletik mancolot Yayi Pus kasembatan pun kakang abyantur ngasani Koko Prabu Sri Bagindo Maraja Matsopati tak andharke apa to kang dadi keketek jroning batinku nggonku pengin nganake wujude adon-adon jago dudu saklumrahing jago nanging jago jalma menungsa nganggo tutuan burmanuk yen to pun kakang kalah kadipaten tak pasrahke Koko Prabu yen to Koko Prabu kalah ing kono kudu lereh saka Prabu diudanani apa to kang dadi karepku mula sing tak jagake Raja Malajamala wonten dawuh kowe sing tak jagake bisa nyelametke uripku liripun kados pundi kowe kudu ngetok karo sing sembada musuh Jagawirata ngestokaken dawuh namun wonten kalih panyuwun kula angka setunggal menawi to kula dumugining pralaya monggo kula aturi anyiram wujudipun toya saking Sendhang Watari angka kalih sirikan kula menika mengsah kalian darah piyasa utawi trah piyasa kula namung ngestakaken sabda paduka Kakang Mas yen to ngono wae kowe tak unggah kono blabar kawat sing ati-ati jaganen laksana asmanipun Kakang Yayi
Yo. Sampo samyo ngedali loro tatit mileting koto nuwun sinuwun parenga kula nungsung pawarta pakaryan menapa kedah kula tindakaken awis saking sabda paduka Gusti kula ingkang binethara parenga kula ngangklungaken jangga lilingaken karna laha nadyan kula nyuwun dawuh sinuwun kepareng tindak dhateng pundi monggo kula aturi paring dawuh ngangklungaken jangga lilingaken karna kabeh wadya sing dadi pandhereke bendaraku Raden Rupa Kenca lan Kenca Rupa Titi Wanci bakal ana wujuding adon-adon jago digelar ana alun-alun negara Wirata sing dianakke dening bendaraku Raden Kenca Rupa lan Rupa Kenca bot-bote gempur negara Wirata jago Kadipaten Raden Rajamala watara dinteni nganti Pak Wanci bedhug tengange yen ta durung ana jago ateges Sang Prabu Sri Bagindo Maharaja Majapati kudu lereh saka kemrabon. Mula Titi Wanci dina iki diagi salah sawiji metu njaba nembang teng raja gawe wirang. Jaga asmane jeneng ingsun. Wis tawaken dawuh. Tetep kula jagi. Guyu mboten. Adatipun paduka menika menawi wonten tiyang suwantene telas rak duka. Wong ora iso njaga swara rak ngoten to. Bareng suarane dhewe entek diguyu kok gelopak. Metu njaba nembang tengara. Sikek para nayaka untabing prawadya bala bedilan munya brontongan suraknya kaya ampuhan lir pinetak mantranira saking Solonidi arsa madangi jagat jagat tuk mungup-mungup aneng pucak kang ukir berbapak bangsu merat keneng soroting surya mekolan gunung Birindri candrane
Mas oh hot hot mat mandang hot wis lo ai hot hai wah wat wasai wat pokas
Krai Seto.
Gumun karo apa? Anggere noleh nganan iki mesti eneng sinden macak. Dadi ngepas-ngepaske lambene karo foto aku kok gumun. Dadi wong saiki pancen rada ra duwe isin kok. Ngilo ning ngarepe wong akeh. Mencep nganan ngiri. Ceprat, cepret. Kuwi pancen wis jamane kok oleh amula kuwi kok. Ning tetepe rak kudu kanggo jaga ki kapribaden ki penting wong jeneng wong Jawa ki dununge etika, dununge tata krama. Dadi ngono ya ngono ning aja ngono. Iya Kak. Cobi Mas, iki sing burine sinden iki kebanteren. Dadi kowe tak kon moto volumene iki piye? Dadi men cetha. Ya. Wes kowe ro swaraku wis lerek kok rusak karo leh munata. Tepungke dhisik sebab yen ora tepung mengko ora bakal bisa sambung. Nek wis sambung wekasan bakal bisa weruh, nek weruh bakal wana. Iya kok. Sapa jenengmu? Ora kok jeneng rusak pakem ya lek ora. Tepungke nami kula niki Darma Gandul. Dadi Darma Gandul niku biyen abdi Majapahit. Terus wekasan dadi buku ditulis kali dening wujuding pujangga. Nah, niki kula angkat kula dadekne wujude wayang. Dadi ora kok saben adegan mesti cangik karo limbuk niku mboten. Aku tepungno tepungke. Nami kula Gatholoco. Sapa Gatholoco? Gatholoco niku klebu abdi Majapahit. Nggih enten wujude buku Gatholoco. Ning jarine para pinter Gatholoco niki wong sing sok mentahke babagan agama. Niku jane mboten. Dadi karepe Gatholoco niki napa? Wong sinau babagan agama kuwi aja nganti mung maca karo nulis perlu nganggo dimaknani. Dadi nek nika tembunge sing mentereng rak wonten. Tembung sing mentereng nek kowe mikir babagan agama kudu nganggo dimensi sosial. Lha niku penting. Bab nek mikir perkara agama ora mikir perkara karo wong akeh, entek-entekane apa? Niki dadine mengko njuk rusak. Ngrumangsani agamane dhewe iki luwih apik lah mengko agama ki ora kena digawe perbandingan. Ning agama kudune dilakoni sebab agama niku tumpakan utawa titian kanggo sowan marang pangkone Gusti kang akarya jagat. Asane iki akeh sing padha ngritik kiai ngritik kiai. FPI ngritik karo NU lah niki. Niki jenenge mboten nganggo dimensi sosial sinau babagan agama. Mula mikir perkara agama kudu nganggo dimensi psikologi tegese kejiwaan. Kudu nganggo perasaan, kudu nganggo ati, kudu nganggo nurani. Wah ngono. Kok nek ora dijangkepi kaya ngono entek-entekane apa? Iki mung bener-beneran perkara agama nganti lali lek padha nglakoni. Mula agama iki kuncine mung dilakoni, ora kok nggih udur bener-beneran niku ora. Nek kiyane padha tukarane ngene YouTube. YouTube kok YouTube. Lha tegese rak disoting diunggahke ana YouTube. Iki padha tukar padu. Lah nek panutan nyimpang saka anggring kautaman, mendah kaya ngapa sing dadi santrine. Lah iki. Kula iki perlu disinau rasa toleransi antar umat beragama, hormat saling menghormati iki penting, Kang. Wah, iya, Kang. Pone jaman saiki jamane maju ya lho. Sing baku ki kabeh ki nglakoni butuhe nyedake marang panguwasane Gusti kang akarya jagat. Ora kok bener-beneran perkara babagan kitab ki ora.
ora kok bener-bener babagan wahyu, ora kok api-apian pragama sing baku kabeh iki nglakoni. Ki ditimbali ana gaprang karo Dik Carik. Wong Carik niku adik kula. Merga krama karo Uun, Uun niku adik kula. Wong ngono. Dadi pindah saka Tulungagung banjur ning Tlatah Blitar. Nur Carik niku biyen angel golek pegawean, wah jan bakul bakso gagal. Tahu. Dadi ana Tulungagung ya nate bakul soto ya tahu. Bakul sate ya tahu lagi. Pekasan kelakon antuk wayu banjur dadi Carik lagi. Aku melu bersyukur saben antara mangsa aku lan kowe digunakake ana papan kene ora ngrembug babagan perbeya utawa dhuwit bakune iki budal wong diperintah karo wadine kok iya dongake muga-muga nggone ngasta Carik wong Carik iki Caraka niku tegese utusane lurah Carik sing kudu ngerti karo sejarah tanah ing tlatah ngendi sing dipanggoni. Mula Carik niku peranan sing penting. Kudu weruh karo garis tanah, kudu bener-bener adil yen to pinuju ana wong dol tanah, ngukur tanah, ora kena mbancinde mbanciladan. Kejaba sawi kula dongake warga masyarakat gaprang jroning ngadepi pesta demokrasi. Dadi milih pemimpin sing dadi payunging warga masyarakat. Niku sing baku ora poyok pinoyok tetap menciptakan kesatuan dan persatuan. Dadi kudu diwawas bot-bote niku golek wujuding pimpinan. Mula antar kader ora perlu tukaran. Ngono kader kidul, kader lor, pleruk-plerukan. Sing marai banter ki wong wedok. Mi kowe nyoblos endi? Aku kidul. Kowe ngendi? Ah jarene rombongan kono nyoblos lor. Kowe le piro? Aku 50. Lah kowe 75. Aku ndobel lor kidul lantuk lah niki. Aja nganti terpancing karo perkara dhuwit. Nah niku ora becik mula sing baku tetepe kudu tetunggalan bangsa, basa lan negara aja nganti tuwuh wujuding dratah mung perkara nggone milih wujuding pimpinan, ya Kang. Menyelam sambil minum golek pangupa jiwa karo golek dulur. Ngaturke wujuding pasugatan nyun pangapunten mulai tanggal 8 ngantos samangkin dereng mandhek. Ning jane mboten ati lho sewanten kula ngenten iki. Dadi kula nggih suluk niku nek ngangkat teko 6 niku kok abot. Nek turun jane ya urung. Nek menuju balik ning kala maksa bengi balik niki pancen swara niki rada selaya. Tahu kula parake teng dokter niku enten apa Pak Dokter? Kecapean Pak Sun. Pak Sun sawetara kudu praindalang dhisik. Ampun aku. Hatimbang praindalang luwung nekat suarane entek. Ya, Nak, nyuwun sinom nyamat diaturke. Genduk Dewiwati. Sinom nyamat. Wah. Kulane Dewiwati iki sapa iki? Bocah kok gambir sekethi. Tak kira nek bojone Kardi. Ya bojone Kardi ayune kaya ngono. Ning Kardi mah bengi ning Ponorogo diarepi rondo Ponorogo. Ya ampun. Guyune malah kaya Sentiaki. Kayak ngapa diaturke? Sing padha prasaja
sinom nyamat Mbak Dewiwati Waranggana saka tlatah Blitar garum ya nek omahmu garum Inggih Mo ora pindah ya dereng kae mamu dhewe apa Inggih pitelem ki Mbak dudu kontrakan ya sanes ya ngono dadi duwite nglumpuk tukoke omah nggih coba tak suwun anak wadon genduk Estungkara sapa Estungkara ki sinden anak kiai anake Kiai Pajar Belian Mbahamu semeneng anak kaya ngapa pengen roh karo pedanamu jaran mah bengi apik wangi piyaya awakmu ki lho malah kegeden kok kowe napa kowe biyen ki jaman sih nom-noman awakmu cilik ku apik banget tuh jaman old apa jaman old jenengan nggih lucu lho dalang kok maksudnya piye karpete warna-warni lho iki nandhake wong kreatif ki ngene iki kok napa iki wong kreatif ngaten maksudnya ngopo kok ngarani karpet warna-warni lah niku tegese enten abang coklat terus abang ki aku bangga oh ngaten coklat kuning ngono lho coklat ki angel lah niku enten coklat lho Mo coklat kuwi cocote marai kualat kula niku namung nek kuning kuwi mlaku kanthi wening ngaten ireng ya ireng iri drengki mboten pareng nggih nek manis napa Mo nek manis napa legi lah nggih manis ki legi ki lemu ginuk-ginuk ndak kula ta coba bawa ya nok sing penak nggih napa Mas Edi kuwi kontrolmu ki lemokno le ya efeke tambahan dadi ben rapet nyuwara midele dikurangi ngono lho penerbisan elmu bangga